Falcondes Sentolo, Sentolo lor, Sentolo kulon progo. Restoran Bali koncon deso, cocok kanggo kumpul keluarga. Falcondes Sentolo, gone indah eyup sumilir hawa. Masakan nih enak sehat niroso, gong paprego meski wae kejongko. Yuk konco kumpul-kumpul nang desa, ketemu tonggo kadang sentono. Nang Falcondes resto desa miroso, kari milih senenganmu opo. Mangut lele mila ayam unggulane, unjuane akeh banget warnane. Pengin lawuh sayur opo gorengan, kape ono rego rasa piro. Bali koncon desa, desane Sentolo kulon progo. Falcondes Bali koncon desa, restone sana kadang sentono. Senenge yen petok karo konco, kumpul bareng cerita jaman semono. Senenge yen petok karo tonggo, rasa lega ayam ono ing jiwa. Yuk konco kumpul-kumpul nang desa, ketemu tonggo kadang sentono. Nang Falcondes resto desa miroso, kari milih senenganmu opo. Mangut lele nila ayam unggulane, unjuane akeh banget warnane. Pengen lawuh sayur opo gorengan, kape ono rego rasa piro. Falcondes Bali.
desa desane Sentolo Kulon Progo Balkondes Balikoncon desa restone sana kadang santono senangi yen patok karo konco kumpul bareng cerita jaman semono senangi yen patok karo tonggo rasa lega ayam ono ing jiwa rasa lega ayam ono ing jiwa ade iya ing endah kulon praga resto desa berbudaya ya de iya yang kan ora ana sekau wiwit nyami ane telok goreng lan mendoan unju ane ton kopi jeru legen cupung kabeh mau iso gawe legane ngati pelayane sopan sopan sigratan tangi gahane pirang-pirang eyo panggone sawangane sarwa endah ake tamane sing dateke ati lega sakayane resto bukit cupung resto ne ono kampung papan gone jembar bukit prekaton subur ini sumilir dateke pending pikir iso kanggo tombo ati kang lagi bingung resto bukit cupung resto ne sapa wae sing pengen ngrasake enggak sawangane enggak masa ane ake unju ane tambah ro esme para pelayane iya lendah kulon progo resto desa berbudaya ya dek ya yang kan ora ana iki resto wae buka yo mas yo nanti unggo jati rejo kono cembara kini ro yo mas yo resto gabung lo bisa to masa aneh sepesi kalingkong sekau wiwit nyami ane telok goreng lan mendoan unju ane teh kopi jero legen cupung kabeh mau bisa gawe legane ngati pelayane sopan sopan sigratan tangi
dadeki ati lega sakayane. Resto Bukit Jumbung, resto ne ono kampung, papan gone jembar, bukite katon subur. Angine sumilir, dadeki bening pikir, iso kanggo tombo ati kang lagi bingung. Resto Bukit Jumbung, resto ne sapa wae sing pengen ngrasake endah sawangane. Enak masakane, akeh unjukane, tambah ro esemne para pelayane.
Mampir mrene
iso tusuk bapak suku wah iso tuku sawaya-waya bakso sapi dicampur ayam ditanggung mesti enak tenan. Nah,
Kanggo kumpul keluarga.
Omah tabon cocok kanggo
kumpul konco. Reunian arisan sakeluargo. Ojo lali ngajak sedulur karo tonggo. Omah tabon tansah nampa kanthi lega. Omah tabon ana ing Kulon Progo. Resto desa sing rasane kaya nang kutha. Omah tabon ana ing Kulon Progo. Jajan pisan mesti seneng rakiniro.
pundi dek iki ajeng tindak pundi kati ngaren dampyak dampyak ro anak bojo kok sajake arep nang angkringane mbah tuku Tumoro gunung kondang margosari. Pancen bener mas, iki kabeh arep rono. Pengen jajan miras pantes ruwi soto. Nonton sawah kebon montor karo kreta. Bento seneng pikir jajan apa dek, aku kepengen melu anak bojo suwe rata jam laku-mlaku sopo ngerti kape gelem bareng-bareng mampir jajan miras pantes seneng-seneng kuatir kan papregara sepiro bisa nyoba sesuaman nefengen rono soto bajem estu moro panten ito tumbune ake kan papregara sepiro bisa nyoba sesumane pengen rono soto bajem es tumoro gawe lega pundi dek, niki ajeng tindak pundi kati ngaren dampyak-dampyak ruana bojo kok sajake arep nang angkringane mbah tuku es tumoro gunung kondang margosari pancen bener mas iki kape jajan apa dek, aku kepengen melu anak bojo suwe rata jam laku-mlaku sopo ngerti kape gelem bareng-bareng mampir jajan miras pantes seneng-seneng kuatir kan papregara sepiro bisa nyoba sesumane pengen rono soto bajem es tumoro pancen ijo bumbune akeh kan papregara sepiro
pisan yo po seso mane pengin rono soto pacem es tumoro kawe lego sing paling enak rasane gurih legi pedes nang weteng pinak arep tuku ngendi wae mesti ono regane murah akeh kisine ning niroso aku wis ngerti cuwik arane tilor jajanan bocah kang sumeper ning kulon progo sing bumbune rasane pancen ngangeni bisa nyoba langsung gandul ning ati cilik nganti gede kabeh seneng ro rasane enom nganti tuwa nek ra tuku bakal kelo cilik nganti gede kabeh cocok ro regane enom nganti tuwa iso tuku sing samadya karo telur sing bumbune lagi pedes maneka warna yen dirasake pancene ya miroso cocok kanggo keluar kabeh warga cilik nganti gede kabeh seneng ro rasane enom nganti tuwa merah tuku bakal gelo cilik nganti gede kabeh cocok ro regane enom nganti tuwa iso tuku sing samadya cilik nganti gede kabeh seneng ro rasane enom nganti tuwa merah tuku bakal gelo cilik nganti gede kabeh cocok ro regane enom nganti tuwa iso tuku sing samadya.